Ya Habib salam salam ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat Allah alaika asyraqal badru alaina فارتفعت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قلت يا وجه السرور الله يا نبي عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس خفيك عيني يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد حسيني مرحبا مرحبا أهلا وسهلا مرحبا مرحبا يا خير الدائي مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا عليم السر وأخفى مرحبا مرحبا
مستجيب دعواتي الله مرحبا مرحبا ربي فرحنا جميعا مرحبا مرحبا بجميع صالحات الله مرحبا مرحبا صلى الله على محمد يا الله صلى الله عليه وسلم يا الله طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ماذا لله إذا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد حسيني مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا علي سلام عليك صلوات الله عليك صل على محمد. Alhamdulillah. Kira Gus? Aku iya. Iya wes. Alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Mas Haji, siapa? Nah, Anu Risma. Iya, ikut berduka saya. Anu tengah anu nih Semeru loh. Tambul. La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa mawalah alladzi la nabiyya ba'dah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, sagunging para kiai, para gus, para ustad, al-akhos Gus Ibnu Malik dan Ustadz Aji sekeluarga piyambaan sekeluarga, Bapak Ibu ingkang rawuh majelis wonten Yayasan Ummul Qura yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu Nyai yang rawuh, ustazah, para pini sepuh, alhamdulillah Allah nakdir sampean kali kula dadi makhluk sing paling hebat. Keranten dalu menika kula kali panjenengan sik menangi bulan Syakban. Lek jari Jawa jenenge bulan Ruwah, roh-rohe arwah. Halo. Ruwah niku sing kumpulane roh-rohne para arwah. Mula biasane pengadatane padha nyekar. Ning awake dhewe wis ndonga, umpama nyekar nggih mboten napa-napa. Halo. Muga-muga kerawuhan menika ndadosaken sababiyah
panjenengan kali kula digolongaken tiyang ingkang mulya. Ya mulya donyane, ya mulya akhirate. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula kali panjenengan derek nabi sing paling mulya, nabi terindah, nabi terpilih, nabi teristimewa. Baik akhlaknya, perangainya, perilakunya. Muga-muga awake dhewe diakoni umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga awake dhewe pikantuk syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak banterne mari udan iki ya. Tau beres iki ping pindho e. Awan wau kali iki mantun ajeng isak to nggih. Alhamdulillah, muga-muga awake dhewe rindunya kepada Rasulullah, awake dhewe keturutan saged ziarah Mekah Madinah. Nggih, Gus Malik, Bapak-bapak, Mas tak dongakno kabeh. Sing rekaos muga-muga saged teng mriku. Ya jamin tok bayar barang. Tapi kula yakin kok. Saya yakin tiyang lek pun biasa rindu karo nabine keturutan tiyang niku. Allahumma amin. Dalu niki kita akan menerangkan tentang bulan Rajab adalah bulan nandur, lek bulan Ruwa atau Sya'ban bulan ngeramut. Bulan poso katene panen. Mula Kanjeng Nabi ndawuhne man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu alan nirani. Sapa sing seneng tekane bulan poso, demen seneng tekane bulan poso, panjenengan remen apa mboten? Berarti duwe tanduran. Nggih lho? Lek sing ngomong, "Lah iya kok poso nek ora krasa, ra duwe tanduran dhewe rasa arep-arep." Barang siapa yang senang datangnya bulan Ramadan, demen atine bahagia tekane bulan poso, harramallahu jasadahu alan nirani, haram jasate ditemek karo neraka. Allahumma amin. Ketoke potongane nggih swarga Gus. Nggih. Pokoke yakin kok. Yakin bergabung kali alam. Muga-muga sampean kali kula awet. Lagi wingi nisfu Sya'ban, nggih to? Ya Allah, terusan iki. Tandurane dipanen besok di bulan poso. Muga-muga awake dhewe nglampahi kewajiban dan sunnah-sunnahnya dengan baik di bulan puasa. Nggih? Allahumma amin. Nah, bulan Sya'ban ini bulan ngeramut. Ngeramut nopo? Iman lan keyakinane awake dhewe karo Gusti Allah. Makanya bahasa Kanjeng Nabi, kalau bulan Rajab bulannya Allah, kalau bulan Sya'ban bulannya Kanjeng Nabi, perbanyak sholawat. Tapi kalau bulan Ramadan, banyak kamu sedang dihapus dosanya oleh Allah Ta'ala. Bulannya umatku katanya. Maka kita, halo, sik gorong yakin aku mari udan ketoke menengai ketip-ketip. Biasanya rada awal tekone iki rada munyer-munyer. Alhamdulillah. Nggih pun sak penake sampean kali kula niki Ustazah, Bu Nyai wis gampang niki. Enteng kula niki. Los niki kula mangke. Tenang. Kula layani sepenuh hati niki, tanpa tedeng ngaling-aling. Nggih, pemane ngarepan kok tanduran Garut apa Ganyong kuwi. Kunir. Waras. Akeh mangane iki nggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa kok Kanjeng Nabi menyatakan kok dawuhne man fariqa bidukhuli Ramadana, kenapa wong sing seneng kok haram jasate ditemek karo neraka? Karena orang yang bahagia karena datangnya bulan Ramadan. Mari duwe tanduran diramut. Makanya lek bulan Ruwa, bulan Sya'ban sampean kali kula njaluk ngapura karo bojo, karo anak, karo tangga. Bulan kosong-kosong akan memasuki bulan Ramadan. Awake dhewe lek duwe salah ndang njaluk ngapura, tapi lek utang aja di ngapura, ra iso. Nggih. Arisan bayar. Enggak iso. Allahumma sholli ala Muhammad.
Lihat ya napa kula kali panjenengan, karena disinilah tempatnya kita harus kosong-kosong. Ya, di antara kita lek ono akhlak sing gak bener sama ngapura. Warga, bojo, tonggo. Kecuali utang loh ya gak iso. Gak iso. Lah terus caranya pripun? Karena hari ini bulan Sya'ban ini laporan pertanggungjawaban rapote menungso setiap gak enak blas to Mas. Nah, ini dak malah penak nyapa to. Pikir dawa-dawa. Nggih. Awe dhewe lek bulan Sya'ban bulan Rowah niku bulan laporan pertanggungjawaban amal sampean karo Gusti Allah. Cara bahasane wong Kradenan jarah manyaran berarti laporan pertanggungjawaban setiap amal manusia niku dilaporne teng bulan Rowah. Buku registere api opo ora tergantung niki. Muga-muga awake dhewe sunan ngapura. Amale diterima. Dan harus ada semangat. Wong lek semangat niku penak. Makanya kula kali panjenengan betul sami mikir dawa-dawa. Dipindah ya Mas. Wonge ya-yaan modele. Tapi kan terbuka apa adanya. Yang penting kan semangat hidup. Kenapa hidup itu? Maaf deh, lek ngaji ngeten los, penak, itu lain, bebas roaming. Penak niki. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut nggih? Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Ayo segera minta ampun ke Allah Ta'ala. Sebab menungso kanggonan dosa. Nggih. Karena itu kita minta maaf. Allah janjekne nek sampeyan diparingi swarga sing ambane antara langit karo bumi kanggo wong sing takwa. Lah cirine ana papat. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma, ayo tangannya diangkat yang dhuwur ben awewe Kanjeng Nabi asam urate ilang. Ayo Bu, dua-duanya Bu, ayo. Ayo nyapa rasanya kali apa-apa. Waras-waras. Sik to kemeng kok. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Mari Allahumma barik. Ayo suaranya. Fi Rajab. Allahumma barik lana Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana lighna Ramadana. Yayasan Ummul Qura dalu niki ngenekne ngaji. Yen mari ngaji muga-muga wonge tambah ngerti. Sapa ngomong gaplek kuwi? Yen mari ngaji mugi-mugi mundak rezeki.
yen duwe utang muga-muga iso ngelunasi wantere padha sholli wa sallim iman ala mada sholli iman ala mada wal ali ha iman qad wa'ada wal ali wal qad wa'ada iki termasuk bulan mulya ape menungso njaluk ngapura amin yen duwe dosa mugi-mugi di ngapura yen mari ngaji tak tungakno dadi wong mulya dunya akhirat mustayane ahli suwarga sholli wa sallim ayo madal sholli sallim da madal ali wal iman qadawa wal ali wal ashab sebentar lagi kita semua akan berpuasa amin gak panen paling kita mau nguneng ae ya Allah panen Bu lho kuwi kerasa kirengi panen tak dongakno dagang-dagange lancar. Pakai rahasia, sering karena berkebun di pasar, nggih dagang iso ndongakne Nabi Ilyas. Itu dungane Nabi sing sik urip, Nabi Ilyas, Nabi Idris, Nabi Khidir. Kalau petani nggih Nabi Idris Nabi lek niki sing tani kados niki sayuran niku sampean biasanya Nabi Ilyas. Wakila masih ada. Nabi Isa juga masih ada. Bangkite mangke setelah hari kiamat berada di Madinah. Pun atus mrika. Wah dereng. Ana sing pun lah. Aku rola teng mriku sareane nek telu. Jadi Abu Bakar Gus, Nabi Muhammad, jadi Nabi Muhammad rodok maju anu sareane terus mundur titik Abu Bakar, Umar, lah nek kene kosong. Ada satu di situ. Nanti bangkitnya Nabi Isa alaihi salam. Sing Nabi Isa sing disembah wong-wong sing liya agama ya gak apa-apa pancen duwe keyakinan ngono. Dan Nabi Isa sing asli diangkat oleh Allah taala. Besok bangkitnya dari makom itu. Muga-muga barokah. Kenapa kok isine barokah? Ya barokah itu munda apike. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, orang-orang yang takwa, wong mutaqin niku cirine ana papat. Siji alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Orang yang berjiwa sosial, wonge entengan, ya kaya biasa umur kura iki lho, Gus. Entengan iki sembiarang. Nggih kumpul karo kunir kenek, karo sengon kenek, sembiarang. Ora enek DB. Nggih lho. DB rono awake dhewe patek sambung wong ora resikan. Iki resik kok. Mari diresiki disaponi kok nyapa. Nggih lho. Apa bedane ning kutha karo desa? Ora enek sing beda ada takwa di dalam dada. Masuk? Ora sampe bedak-bedakno, aku karo sampean bedane apa? Sampean turu, aku ya turu. Sampean mangan, aku ya cuma akeh sampean kira-kira mangane. Bedane ngono tok. Makane aja nemen-nemen. Urip itu sederhana aja. Tidak ada yang awet manusia itu. Siklus kehidupan pasti berganti. Lek swaya yo mulai. Ini besok iki tak dongakno putrane Mas Aji ini besok 40 harinya. Putri.
Mas Haji tadi lho. Nggih. Ada tugas. Piyambake putrane putri, tasih mantun pondok Nurul Qadim niku sedo benjong 40 dinane. Pancen wis dikek ngono kuwi karo pangeran. Niku muga-muga kuat piyambake sabar, kuat. Iki paring ono anak-anak kang mulya anake mudah-mudahan kita bersama halo panjang umur nggih. Sehat nggih. Makane rasa nemen mikir apa-apa. Nggih? Bu? Mumpun ta. Sing duwe bojo, bojone ya diopeni. Nggih? Lha sing kan duwe bojo ngopeni sapa? Putune. Nggih, ngopeni awake dhewe terutama. Nggih. Sesuk sampean ngopeni awake dhewe penting kuwi. Lek sing dudu pengen rabine ya ora apa-apa. Nyapa gak kangelan kok. Yang mau janda yang sudah mau nikah boleh. Hak bebas. Garis sing gelem sapa ngono tok. Loh, orang kan biasa. Enggak usah dipersulit. Sing penting wae ngaji enggak? Wae salat yo. Lah kon kusuk piye wong carane awake dhewe gak gelem iso jamaah. Jamaah. Teng mriki wonten jamaah itu kadang. Oh, harus nek salat dhewe angel diterima. Wis mikir cicilan barang kok. Ya aku roh wonge. Kok tekon teko wis jelas cetekone wonge. Sami. Dadi awake dhewe berjiwa sosial, sugih ya sedekah, gak duwe ya sedekah. Lek sugih sedekah akeh, lek cukup biasa ya sedekah titik, rasa ngenteni sugih lek kate sedekah. Senajan 2000 dilebokne ning kas. Dadi pengajian ngeten iki lek saged enten kas enten oh iki kotake nyapuk didelok ning kene. Ampun. Alhamdulillah, Masya Allah. Lengga wae dirasa ngenteni sugih. Lele isom bendino kate subuhan ndok kene, sampean biasakno 2000 ta 3000 apa 5000 terserah sampean. Kenapa? Semakin banyak yang kita keluarkan, semakin banyak yang akan datang. Tenan niku. Ojo ragu enek sing ketip-ketip karo aku ya. Ojo hitung-hitungan. Dunia niki mangkane halo. Jam niku putarnya kanan apa kiri? Kanan. Lek tawaf nyapo kok kiri, Gus? Nah, penyeimbang. Makanya dungane antara rukun Yamani kali rukun Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku karepe sing penting iku nang dimubet-mubet awakmu. Lek tawaf niku mestine nggih, lek tawaf niku kan kiri. Munyere. Itu aslinya adalah akhirat. Sampeyan dunyane makane wong pakai ihram iki tak uruki. Menawa berangkat sak wayah-wayah. Ketokne Februari pertengahan berangkat wong. Nah niki ngeten niki kenapa kok dibuka wong lanang? Iki donya. Iki donya dibuka ae. Lah iki ditutupi karena sing apik ditutupi. Mangka nafsu sing apik manggene ning sebelah kiri, sebelah puting. Mangke Pak Yai Imran Jamil sing nerangne perkara niku, lah panggene teng mriki. Mangke salat Allahu Akbar ngeten niki, nafsu sing apik mutmainnah manggene ning kene, mangke ditutupi. Lah lek donya dibuka ae. Tapi lek tawaf kan mesti kita harus dibuka dulu kalau laki-laki. Nggih to? Niki nih, tapi lek wis mari tawaf ngene kena. Sampai ngenteni Safa Marwa. Napa niku? Sa'i. Ya, sing penting niki pun ditutupi mboten napa-napa. Batalorite nalika sa'i nggih mboten napa-napa. Sing mboten angsal niku pagah dingenek niku mboten angsal. Mboten angsal gurung mari ae. Ora sah ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, dilungkas mangke kula orang nggih Yayasan Ummul Qura Gus tak kenal nih karo travel sing rada militan tapi juga berangkat dari daerah sini. Dari bandara sini. Yang di YouTube itu loh. Ada loh yang berangkat dari sini, dari Bandara Ndoho. Ada toh? Ada, itu teman kami itu. Teman kami cah pondok kuwi penak kuwi dicicil iso wonge. Tapi aja menyicil. Nggih, dan nggih niku asli. Mungkin kenapa kita juga sama-sama santri kok.
Wong santri niku kan entengan. Nggih. Entengan. Nah, yang kedua, ciri orang yang bertakwa adalah wal kadhiminal ghaidha. Orang yang bisa menahan hawa nafsu. Ngempet hawa nafsune awake dhewe aja gampang mangkel, aja gampang nesu. Dunia ini kayak permainan sebenarnya. Cuma awake dhewe positif apa enggak? Gitu loh. Menanggapi positif apa enggak? Allahumma sholli ala Muhammad. Lho nggih, bahagia itu jare sapa? Bahagia niku manggene njero ati. Ora nek sing ngeruh. Kula wau ditamoni enten tiyang Kediri sing entuk duit bandara 20 M. Sak piro kuwi? Kaya padha karo aku. Nggih, kok sak M bojoku ora roh kok. Tapi lek bojoku M kala-kala ya aku roh. Roh jenenge bojone kiai, Bu. Sampeyan niku ya mesti ngomong gak kaya sampean bolak-balik prai ae. Loh, iya kan awake dhewe kan lek belajar ngaji niku prakteknya dalam kehidupan termasuk niku barang. Lek prai ya prai, omong tasik, Mas. Ngoten, lek gesek ya gesek. Lho, sampean garai ngaji cuma di njaba tok, lek iso njaba jero. Iki sapa iki? Allahumma sholli ala nggih. Lah awake praktek mau. Praktek dong. Suami istri di dalam kamar mandi dalam keadaan telanjang makruh hukumnya. Meneng wonge. Gak nyapo-nyapo cuma kosok-kosokan tok. Umpama bolot kan akeh iki bolak-balik di sabun, mbok cair, mbok batangan pangga enek bolot itu Bu, kosok-kosokan tok. Iku asline makruh. Nek iso aja sampai udo wong loro ning jerone jeding, iku makruh. Wes bolak-balik Pak, wis iso ora usah diulangi no. Lho hal seperti itu. Lho nggih kathah lho Bu. Berhubungan pada hari raya, pada malam hari raya, makruh. Wis meneng kabeh kalah-kalah iki. Mari asar iku ya makruh. Sing bagian security ngamuk. Aku iso niku kuwi ya. Lho kata Bu, malam-malam hari raya ndak Bu makruh. Senajan bojone dhewe. Lho wis gak Loh, hal seperti ini kan kita nggak tahu. Emek ngono sing apik, ya koyo malam iki apik iki. Malam niki malam Kamis nggih. Apik iki. Rebo wong antep iki. Mantep maksudnya tuh kalau dia jadi orang, dia punya teguh pendiriannya. Mantep Bu, lek Kamis biasanya jadi juru bicara mbuh dadi mubalik, mbuh dadi hakim. Aku biyen kira-kira ya Kamis kuwi lho. Loh, kita kan nggak tahu. Sampeyan ngomong ora sampean. Kapan dadine sampean moro-moro duwe anak kan gak ero. Jam piro? Ya Nabi Muhammad rohnya itu dimasukkan dalam bulan Rajab. 10 Rajab rohnya Nabi Muhammad di kandungan Siti Aminah dimasukkan. Nah, Nabi Muhammad rohnya itu disebulno itu teng 10 Rajab. Makanya istimewa Nabi Muhammad. Masya Allah. Istimewa banget. Dan Rajab awake dhewe bulan apa? Bulan Suro. Bulan Suro pangumbah keres. Enggak Bu, ngeten lho, pangapunten. Lah karo dadine sampean bulan apa kan ro cuma lahir to nggih. Nggih. Lah karo dadine iki pas kuwi apa gak pas jam-jam yang bagus, jam 12 ke atas. Nabi Muhammad enak sing ngomong kesuwen. Nggih. Ya tak omong iki mau cah cilik kita ngerti urung wayahe lek gitu. Berhenti sampean ngaji sekolah, ora usah kususu rabi. Pilihan banyak. Jangan terpesona dengan anak laki-laki zaman sekarang. Jangan terpikat, itu banyak rayuan gombal. Waduh masih wong wedok yo ngono, gombal mukiyane yo mau metu wae. Iya waduh ae lek ngerayu. Iya, sekarang ini harus betul teliti. Lek gak duwe ilmu, halo. Lek gak duwe ilmu, gak sekolah, gak duwe ilmu, gak mondok, gak ngaji, coba pilih. Minimal cari santri.
Terserah dadi apa terserah. Pokoknya dhek santri. Santri itu satirunil uyub. Suka menutup aib orang lain. Nggih, santri, wong lek wajah-wajah santri penak, jo wong umumno. Nggih. Karo anakku. Nggih. Alhamdulillah sakniki kula bojo kula pun santri. Cuma 3 wulan ning santri Mbah Yai Toha. Muridé dhewe kok dia ngundang aku ngaji terus tak rabi cocok kok. Tapi wis 2 tahun wis khatam Quran. Ya enggak apa-apa kan. Yang penting manut. Siapapun yang cocok, yang penting cocok. Terus dia ke depannya diajak untuk berjuang, itu yang sulit. Golek jodoh. Nggih, golek nggih. Sawe dhewe gak usah wis diopeni sing enek kuwi. Rasa aneh-aneh. Nggih, maksudnya ngeten, lek anak sampean mang nggih, golek sing duwe sifat perjuangan. Sekarang ini jarang loh. Sing peduli ngaji ngeten iki jarang. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wal kadhiminal ghaidha. Pau kuaturne jam kenapa berputar kalau jam ke kanan, tapi kalau tawaf ke kiri, itu urusan dunya akhirat. Makanya rukun Yamani karo rukun Hajar Aswad mesti ndonga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Anak sampean aja sampe gak iso ngaji. Aja sampe gak iso ngaji. Saiki akeh lho bisa dibebaskan sekalian. Rasa ngenteni dikai wong-wong kuwi. Nggih, ndak usah bayar wis ngono ae. Bayari kok karo Gusti Allah. Iso. Mesti meneng deh mikir dompet nih. Nah terus wal afina anin nas. Yang mutakin cirinya yang ketiga adalah wal afina anin nas, orang yang suka memaafkan kesalahan orang lain. Karo wong iki iso gampang ngapura lho, aja ngeceng. Aja niteni. Lha iya, utang sepisane sawi ra njaur kuwi. Titen ana wae. Wah kok jerumen. Nggih, mboten perlu, Bu. Ya sampe lek panjen salah ya di ngapura. Lek panjen utang ya ngomong sing apik, dereng jaket nyaur benjing mawon. Kurang 15 menit lho jojo ketip-ketip aku rasa. Asli aku kate isan ning kene to mangkae udan deres tibake. Oh, aku ra ning masjid to ning omah ya si aneh. Terus wal afina aninas. Maaf nggih, Kanjeng Nabi niku setiap hari sama Siti Aisyah suka minta maaf. Kanjeng Nabi loh. Aisyah yo pasti dong. Lah sampeyan kali kula kan kadang-kadang cuma riyo tok. Lek iso bendino, Mas. Senajan awake durung lapangan, nggih wong pasar ritek. Prakteknya dong. Kita ngaji itu dalam rangka untuk merubah nasib awake dhewe. Nasib awake dhewe sing digoleki duwe rejeki sing melimpah tur barokah. Iku sing angel. Wis gak melimpah, gak barokah, coto iki. Awake dhewe lek iso melimpah dan itu paling bagus itu. Nah, lek iso caranya biar barokah suka memaafkan kesalahan orang lain. Wong ngalah niku menang napa mboten? Menang. Menang lek jenengan nuruti sing ngono perlu geger. Itu padha setane asline. Lek sampean terus gudak-gudakan, setane ngamuk-ngamuk niku. Gak mari lek sampean padha meneng bar punan. Saling ngalah. Wong ngalah itu asli menang. Memaafkan kesalahan orang lain karo tangga sing apik, si sepuro karo bojo. Ibuke sing kelambi abang itu lho. Sampai karo sing lanang bendine nyok ngapura gak? Alhamdulillah. Berarti aku ngaji, Gus. Iki praktek tenanan iki. Nggih, biasano. Nggih, berarti tanggal 6, Gus. Nggih, lha is lho, kula bendina. Kula ni bendina ben bakdo salat. Ben bakdo salat tahajud terutama kalau ngimami kan mboten terus nang ngimami sing lanang langsung cepuron sing akeh ya ora usah ngetok-ngetok ini koyo iya ae. Nggih, mboten perlu jangan kelihatan, yang penting praktek kehidupannya harus baik, saling maafkan. Karo kanca ngeten iki kalau ada kurangnya normal. Jangan dipendam, wong menanamkan dendam niku rezekine gak barokah. Kalau salah diakui. Terakhir, Bu, ditungakne bapak-bapak, ibu ae sing tak celuki. Bapak manut iki, kan manajer deh. Si tukang kerenah-kerenah yo iki jajan barang wis dicapne gurung riyaya barang kelambine wis pesen ning Shopee to wonge.
Ya Allah, gitu. Wis aku wis paham ngono ki kudung dingenek-ngenekne tudung iki apik apa ora. Wis pesen normal, nek awake sembarang. Nggih to, dipakene apa? Lah wong wedok memang harus seleksi to. Nggih, titik no miring titik kudung dingenek-nenek. Oh anu gak tepak iki. Wis pesen gurung riyo padahal. Mbok kok iso ngono-ngono kuwi. Kodrate pancen pitra ngoten Bu, lek wong wedok pantes mawon nggih to. Sembarang wong wedok niku pantes, ndak ada yang enggak pantes. Kudung yang warni-warni. Masih laki-laki? Lha iki padha coklate. Coklate. Nggih, wong lanang sembarang. Coklat kena, putih kena. Iki yo putih kena sembarang. Lek wong wedok kadang-kadang golek pantese. Memang kadang-kadang benjing lek enten kesempatan, lek rezeki rada akeh, ditukok seragam sing melok pengajian umul qura. Nggih. Golekno iklan no, golekno iklan. Itu hanya siasat itu. Nggih, maksudnya golekno iklan. Nggih. Nah, wal afina anas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah seneng karo wong sing gawe apik. Mula Yayasan Ummul Qura niki lek ajenge poso, ayo awake nyuwun ngapura karo Gusti Allah, muga-muga awake lek ngaji niki dadi nggih diterima amal saenipun kali Allah taala, di ngapura dosane kali Allah taala. Donga-donga wong sukses niku duduk bondo. Sukses itu kalau bapak ibunya sholat, anaknya yo itu baru sukses. Lek bapak ibu sujud, anaknya yo itu baru sukses. Sukses bukan harta, bukan bondo, bukan rupa, tapi sukses itu adalah ilmu, adab. Lek bapak ibu sholat, anaknya yo sholat angel lho Bu, saiki cah-cah itu sholat angel lho. Iya lek zamane awake dhewe manual, cah saiki wis generasine milenial e. Wis Gen Z kabeh to. Kitoke meneng ning omah tapi kon ndi-ndi sampai teko Amerika barang. Lah buka HP niku. Nggih, setan gepeng kuwi. Lek gak iso nggunakne setan gepeng itu kan merupakan pusat informasi. Dunia semakin maju, tapi iman dan takwa tidak pernah tertukar dengan siapapun. Siapa yang tidak tertukar? Orang yang selalu ngaji tiap hari, orang yang selalu sholat tiap hari, dan insya Allah menggunakan HP itu sebagai ruang informasi untuk bisa meningkatkan awake di semangat urip. Masih loro kaya apa, soro kaya apa, pancen ujian iku pangeran sampean lakoni dhewe-dhewe. Lek sampean sabar nrimo, kesempatan lintu mesti diangkat derajat karo Allah taala. Nggih. Lah masalah sampean kene kok kula, mboten purun kula, emoh aku. Emoh. Lah masalah kula paling sampean mboten purun sampean mesti. Wes sebab mau ditaker oleh pangeran. Ditaker. Makanya Nabi, Nabi Nuh, ayo sing iso kuis iki. Nabi Nuh dakwahe pirang tahun? Gak usah dijawab sing lanang sing ngerti. Santri Gus Malik kok iso ngerti paling dhek. Ayo ibu-ibu, lek sampean iso jawab dakwahe Nabi Nuh pirang tahun kok sandelok di Google turu wonge. Nggih. Nabi Nuh itu dakwahnya berapa tahun, Bu? 1.000 kok aku. Ibu, gak usah ndelok. Meneng? Ndak ada yang jawab? Hangus. Hangus, gak iso kok. 950 tahun. Nabi Nuh itu dakwah 950 tahun dia dakwah. Sing katut cuman 50 orang. Nabi Nuh itu dakwah. Lha kene wis sing ngaji malah lumayan Iki pirang tahun toh? Yo barokah kiai-kiai Gus Malik bareng aku kini enek. Yo Yai Imron bareng terus rene kuwi enek barokah niku. Mbok kok gak paham. Loh, Nabi Nuh niku dakwah 950 tahun. Bojone ora katut, anake ora katut. Sapa sing mempengaruhi anak dadi api mbek ora? Ibuke niku, bojone Nabi Nuh kuwi. Ya kena wong wedok lagi. Loh, pengaruhnya gede loh wedok itu. Bener. Iya
Iya, peran utama al-ummu madrasatun. Peran utama niki. Siti Aisyah, Siti Asia, ibunya angkatnya Nabi Musa, mempengaruhi besar perannya, maka berdampak positif. Walaupun dia istrinya Raja Fir'aun, tapi belum pernah disentuh, apalagi berhubungan. Gak tahu ditemek orang kok berhubungan. Iya. Nabi Musa itu hebat. Itu ternyata karena pengaruhnya seorang Siti Asia yang sholihat, yang ikhlas ngopeni anak. Belum pernah disentuh Raja Fir'aun. Hebat mempengaruhi. Nah, Nabi Nuh itu dakwah 950 tahun, sing katut cuma 50 wong. Dia judek, pikirannya wis jegek, akhirnya terus ngenekne perahu, banjir 6 bulan. Banjir 6 bulan, kabeh dilebokne. Sak pasang, yo kucing, yo pitik, kabeh, yo kewan-kewan kabeh dilebokne. Nggih to? Kan ceritanya ngoten, sing mewah itu cuma sing beriman cuma orang 50. Istrinya Nabi Nuh ternyata mempengaruhi anaknya sampai konang gunung-gunung klotok. Gunung duduk klotok. Duduk dan gunung akhirnya katut, tidak beriman dia. Lah dia lagi ini bilang tahun nih. Umur Quraish berapa tahun? 4 tahun nih sakmene sing katut. Wah, api pisan. Tepuk tangannya mana sih? Wis api iki. Api pisan. Bayangin Nabi Nuh sampai biyah. Nggih. Lha iku gawe perahu terus diberakin itu. Nabi Nuh itu oleh umatnya sing gak beriman diberakin, perahunya diberakin. Tapi mari berak sing gawe Nabi Nuh wis enek utusan karo pangeran, langsung begitu diberaki, mari berak mati. Teko nang dukun-dukun, sok piye amrih warase, terus diomongi lek pengen maras, berakmu kuwi lho mbok dilat dhewe. Pegel Nabi Nuh. Kira-kira pegel gitu. Ya nek pegel kok Nabi wae. Kira-kira lho. Teman ngono kon dilatih waras. Penyakitnya begitu berak ini, perahu ini. Ini perahu niku terus moro-moro mati dadak. Mati dadak. Angger berak ning kono mati dadak. Kan ngece kan. Nabi Nuh terus pegel. Golek dukun gak waras-waras moro mati. Terus Nabi Nuh sanjang. Lek pengen waras kuwi lho sing mbok anu ning kono lho didilati. Diosar-osarno karo awake. Waras. Dadi resikne. Bingung deh. Bingung. Artinya apa? Bu, lek utusane Gusti Allah niku istimewa. Lah ulama iku peneruse. Kiai-kiai niku ulama kaya Wali Songo peneruse. Sunan Giri itu gua ning Selat Bali. Dipek wong sugih jeneng saudagar kaya. Anake Ratu Blambangan niku. Banyuwangi. Parang dikolek. Nggih dikuat nang Selat Bali dipek wong sugih jenenge Raden Ainul Yakin Joko Samudra Raden Paku ya jenenge Kanjeng Sunan Giri. Mangkane sing asli sing asli wong Indonesia niku. Itu ya memang Sunan Kalijaga itu asli. Ya kaya wong kene awake kan Sunan Kalijaga tuh. Aku cedhek Pak Sunan Kalibrantas ngono tok. Cedhek. Makanya pondokku dijenengi Kalijaga. Mungkin kali ini kulone ya nek loro, mang kali sawah karo kali ngisor Jebusrawa, Jebusgoro. Penunggone kali kuwi. Kae masjid, alhamdulillah jalan. Paham nggih? Dadi awake dhewe beluasa sehat, muga-muga panjang umure. Yo bareng Al-Fatihah. Niki pun donga pun istighfar pun kathah, awake dhewe arek ndonga tok, nggih. Tak wacane tasbih sepisan. Maca tasbih terus ndonga hajat dhewe-dhewe, muga-muga keturutan. Nggih. Kula sakniki nerima badal haji. Sebuah sentim mungkin aku harga bisa bersahabat di bawah yang lain, wis tak promosin di bawah yang lain. Cara ning gede, iya wis tak omongne apa enake. Lek nggih, kula pun siap
Napa niku? Air Zam-Zam. Saya stoki sudah berbarcode langsung nih. Teko Saudi langsung. Berarti sing titip badal haji sudah langsung ikut hadiahnya langsung 5 liter. Berbarcode itu penerbangan itu langsung resmi. Ini penerbangan nih. Sing tuku dhewe ya kena gak apa-apa. Jadi aku ya saiki bakulan Zam-Zam ngono ae penake. Nggih. Ya bakulan Zam-Zam ora apa-apa pancen. Tapi sebenarnya saya ada yang titip badal haji niki nembe. Niki wau tiang cedeke kantor imigrasi enek sing Tuban wis masuk. Tahun kemarin 100 orang, Gus. 100 orang yang titip ke kami. Harga bersahabat apa enake saya. Ini di rata-rata. Iki lho Bu Haji iki lho. Iki karo iku. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih Pak, awake dhewe nyuwargane wong tuane sing gak enak-enak lho. Terutama bapak awake dhewe ibu bapak ibuke. Monggo, orang yang sudah meninggal. Itu namanya lek pun daftar niku terus sedo, wajib hukume. Lek urung sedo nggih, lek apa? Lek wis sedo tapi kok gak daftar biyen niku nyuwargane karo wong tuane niku wau. Sing kula atur niku. Dan orang yang melaksanakan ibadah haji sudah yang membatalkan haji sudah harus haji. Okay. Terima kasih, muga-muga barokah. Al-Fatihah. Iki jam 09.00 asline. Meneng pet kaya pojok kampung. Nggih. Subhanallah. Monggo. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah huwallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakir hamdan naimin hamdan yuwafi ni'amaka mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalalika wa azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min ahwali wal afat wa taqudila jal hajat wa tutahhiruna biha min sayiat wa tarfa'una bi indaka ala darajat wa tuballighuna biha sul hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ja'alna hada warga besar yayasan Ummul Qura panjenengan paringono mulya dunya mulya akhirat warganipun ingkang sampun sedo. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum wasiqhum wa nawwir quburahum wa aqim zulahum la taftinna ba'dahum wa adil jannatal malabrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin ya ayyadul ma'inna irji ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa dukhuli jannati. Allahumma ja'alna warga besar Yayasan Ummul Qura ingkang direk ngaos doyo, ingkang ngaos lan ingkang direk ngaos dua-duanya yang memberikan pengajian dan yang mendengarkan pengajian rutin yang bekerja semuanya panjenengan paring lancar ya Allah, panjenengan paring barokah ya Allah, panjenengan paring turah sandang, turah papan, turah pangan ya Allah. Yayasan iki tambah dina tambah sae ya Allah, tambah barokah ya Allah, tambah kathah ya Allah, wonge tambah iman dan takwani salate ngajine ya Allah, istiqomah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Rabbi habli minas shalihin, Rabbi ja'alni muqima sholati wa dzurriyyati rabbana taqabbal du'a, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma ansur ummat sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma afi ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummat sayyidina Muhammad. Nas'aluka salamata bid-din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan bil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwinna fi syakri wa najata minan nar wa hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya salli wa sallim daiman abadan alal habibika khairil khalqi kullihim
huwal habib. Ayo yang santunan. Urja syafa'atuhu li kulli awlim minal ahwali muhtahimin ya rabbi bi monggo sidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami sallallahu rabbuna ala mata Bruno sifat kaum Jagamila monggo Ahmad Waghfir lana ma madaya wasi'al karamin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Febriansa. Jadi, yuk cepet yuk. Ika Putri Ayu Tias. Ika Syarifus Aswaroko. Gisela Bilqis. Ayo. Didampingi Bu, enggak apa-apa. Yang diwakili ibunya pakai lawan ya. Zulfatul Mabrurah. Zulfatul Mabrurah. Wong ngantuk. Jumiarto. Gak apa-apa terakhir Bu, ayo sakbanan yuk. Andira Bramasta. Gendong gak apa-apa. Beauty Kamut Maina. Sini. Beauty. Kan. Sini. Luai Al-Wafi. Atika Latul Hidayah. Alhamdulillah. Rehan Maulana. Muhammad Wildan Andi Anindra. Cynthia Meria Putri. Gak apa-apa terakhir Bu, ayo ditahan dulu. Muhammad Juwairi Rafasa Yis. Sini, enggak apa-apa. Sini. Anida Asofatul Hasna. Anida. Ahmad Gibran Noval. Lebih bagus ya. Alfa Rizky Aditya. Muhammad Ancam Alvino. Wakai. Jeremy Nofri Junior Asah. Kaman. Kayaknya iya toh. Bibna Husna Al Mauliyah. Rahmatun Najibah. Sini. Ini toh ya. Yang lain tidur gitu. Yo. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi ya Muhammad ya arusal qafiqaini ya Habibi ya
Qaini ya muayyad majad Qiblataini. Ayo sambil pulang selawat. Sallallahu